Jamaah pengawasan Bapak Ibu saudari wa saudarakullah. Insyaallah wonten dalu malih sekalian badhe pinanggih kalih wulan Dzulhijjah ingkang wonten ing salebetipun wulan Dzulhijjah kita sekalian tiyang muslim dipun wenehi syariat dening Allah supados nindakake udhiyah utawi kurban. Ingkang menika kagem meneladani napa ingkang sampun dipun tindakake dening keluarganipun Nabi Ibrahim alaihissalam dari kalangan semanten dipun perintahake dening Allah supados nyembelih putrane inggih menika Ismail alaihissalam. Ingkang lajeng tubuh Ismail alaihissalam dipun gantos dening Allah dengan seekor domba yang gemuk. Lah mangkih ing rikalane sampun lumebet tanggal 11 wulan Dzulhijjah atau biasa dinamakan Yauman Nahri, hari kurban. Iku mboten-mboten amaliyah ibadah ingkang paling banget dipun tresnani dening Allah kajaba menyembelih kurban. Ma'amila banu Adam yauman nahri amalan ahabba ilallahi min iraqati damin. Ora ana amal sing dinindakake salah sawijining hamba ana ing dina kurban, amal sing luwih ditresnani dening Allah kajaba menumpahkan darah utawa nyembelih kurban. Wa innaha la ta'ti yaumal qiyamati bi quruniha wa atlabiha wa as'ariha. Sayektine kewan kurban kuwi bakal tumeka ana ing dina kiamat kanthi nggawa sumune, kanthi nggawa kukune lan wulu-wulune. Menika sampun kita aturake kala subuh barokah. Itu termasuk fadilahipun korban utawa udhiyah niku setiap satu helai bulunya ada satu kebaikan, setiap satu helai rambutnya ada satu kebaikan. Lah ing rikalane kita sekalian menika mangke wonten ing wulan Dzulhijjah pun duweni pun duweni karep, duweni niat kepengin kurban. Supados anggenipun kita sekalian menika kurban mangke teman-teman mentes pahalane utawa pikantuk pahala ingkang berlimpah, kita sekalian kedah gatosake lan nindakake adab-adabe piyantun ingkang badhe kurban. Napa adab-adab sing kedah kita gatosake lan kita tindakake tumrape kita sekalian ingkang badhe kurban? Sing sepisan kita sekalian kedah duweni niat ingkang sholihah, niat ingkang becik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikake innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Sayektine kabeh amal kuwi gumantung marang niate lan pendak wong kuwi antuk jumbuk karo apa sing dadi niate. Hadis riwayat Bukhari lan Muslim. Lah peran niat itu penting. Pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala ing Quran surat Al-An'am ayat ingkang 103 kali Allah Subhanahu wa taala ngendika Qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kandakno Muhammad sayektine salatku, korbanku lan uripku lan uga matiku kuwi mung kagem Allah Subhanahu wa taala Rabb semesta alam. Wonten ing ayat sanesipun Allah Subhanahu wa taala ngendika terkait dengan masalah kurban.
Quran surat Al-Hajj ayat ingkang 37 Allah Subhanahu wa taala ngendika la yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Daging-daging unta lan darah wi ora pisan-pisan bakal iso mencapai keridhaan Allah ananging ketakwaan saka diri sira sing bakal iso mencapai keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Lho, monggo niki masalah niat aku niki penting. Awet niki nindakake korban utawa udhiyah niki salah sawijining amaliyah ingkang agung. Amaliyah ibadah ingkang ageng saged duweni nilai ingkang alit gumantung marang niate. Amal sing alit saged duweni nilai ingkang ageng ugi amargi niat. Ngendikanipun Ibnul Mubarak rahimahullah wonten ing Jami'ul Ulum wal Hikam. Pilih Ibnul Mubarak ngendikake ruba amilin saghirin tu'addimuhun niyah. Akeh amal sing cilik kuwi dadi gedhe amarga niat. Wa rubba amilin kabirin tuzaghiratun niyah. Lan uga akeh amal sing jane niku gedhe. Nilainya jane iki amal yang besar. Ananging dadi cilik disebabake amarga niat. Mila kita sekalian ing rikalane ngibadah dumateng Allah termasuk niki kurban ya, kita sekalian berupayalah untuk memperbaguskan niat kita semata-mata untuk mencari ridha Allah. Termasuk keutamaane menawi kita sekalian kok gadahi niat becik badhe nindakake ibadah niku arepa dereng dipun tindakake niku pun ganjarane sudah dapat satu pahala sempurna. Ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten hadis Bukhari nomor 6199 lan hadis Muslim nomor 739. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika innallaha katabal hasanati wa sayyiati tsumma baina dzalika. Sayektine Allah taala nulis kabeh kebencian lan uga keburukan. Jadi Allah Subhanahu wa taala niku nulis sedaya kebencian lan keburukan yang dikerjakan oleh manusia. Faman hamma bi hasanati falam yakmalha kataballahu lahu indahu hasanatan kamilatan. Sing sapa wonge duweni keinginan nindakake tumindak becik, Allah bakal nulis ana ing ngasanipun Allah pahala satu kebaikan yang sempurna untuknya. Apa nek krentek pengen nindakake kebecikan agek niat tok niku, Pak. Dereng ditindakake niku. Dheweke bakal antuk kebencian sing sempurna. Fa in huwa hamma biha fa amilaha kataballahu lahu indahu asra hasanatin ila sab'i mi'ati dhifin ila at'afin kasira. Lan menawa dheweke kuwi duweni keinginan tumindak becik banjur sida dilakoni jadi dikerjakan. Allah bakal nulis kanggo dheweke 10 kebaikan sampai 700 kali lipat. Bahkan sampai berlipat-lipat saya. Nah, nopo malih kita sekalian pun duweni krentek pengen korban ning wulan Dzulhijjah. Wondene besok ning wulan Dzulhijjah kita sekalian dereng saged tumbas hewan korban pun kacatet
satu kebaikan yang sempurna. Sementing pasang niat sih Pak. Pasang niat sih. Muga-muga sesuk ning wulan Dzulhijjah saged kurban. Meskipun saiki kita urung digambaran duwike. Karena rezeki kita sekalian tidak ada yang tahu. Kecuali Allah. Banjur ing rikalane kita sekalian sampun duweni niat pengen kurban ning wulan Dzulhijjah, banjur besok ning wulan Dzulhijjah kita sekalian tememen saged tumbas hewan kurban, kita sembelih wonten ing dinten Idul Adha utawa wonten ing dinten-dinten tasyrik. Nah, ganjarane ditulis dening Allah 10 kali lipat sampai 700 kali lipat. Kang monggo nek saged kurban, kalau mau kula matur teng ajeng. Setiap satu helai rambutnya itu satu kebaikan, setiap satu helai bulunya satu kebaikan. Wes bulune sapi kan piro? Akeh ta, Pak? 2000 enak ya? Ya ayo kula dereng ngitung. Apalagi wah ini luar biasa. Ingkang kaping kalih ada piyantun ingkang duweni niat kepengin kurban. Ada piyantun ingkang badhe kurban ingkang kaping kalih niku. Piyantun ingkang kepengin kurban pun duweni niat pengin kurban lan pun tumbas hewan kurban. Ing rikalane sampun lumebet tanggal 1 wulan Dzulhijjah boten dikeparengake memotong rambut maupun kuku. Wonten hadis Muslim dipun sebatake. Idza ra'aitum hilala dzulhijjati wa arada ahadukum ayyudhiya falyumsik an sya'rihi wa atfarihi. Manawa sira wis nyekseni hilal Dzulhijjah, berarti masuk tanggal 1 bulan Dzulhijjah. Lan sira duweni keinginan pengen kurban. Mula budune sahibul kurban atau orang yang mau kurban tadi ora motong rambut lan kukune atau membiarkan rambut dan kukunya. Sampai kapan? Ketika pun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, man kana lahu dibahun yatbahuhu fa idza uhilla hilalu dzulhijjati fala ya'khudanna min sya'rihi wala min asfarihi say'a hatta yudhiya. Selong dikake sing sapa wonge wis duweni kewan kurban untuk dikorbankan. Menawa wis mlebu ning tanggal 1 wulan Dzulhijjah, hilal tanggal 1 wulan Dzulhijjah. Mula aja dheweke kuwi motong sedikit pun bagian saka rambuté lan kukune nganti rampung anggone nyembelih. Hadis riwayat Muslim nomor gangsal 1336. Berarti mangke nek kewan kalawa dipun sembelih wonten ing dinten Idul Adha berarti batas akhir anggone mboten motong rambut, motong kuku sampai ya pokoknya hewan tadi disembelih pada hari Idul Adha. Kalau disembelih pada hari-hari tasyrik maka dia nanti tidak motong rambut, motong kuku sampai hewan itu disembelih pada hari tasyrik. Jangan dikani para ulama niki piyantun sing duweni niat kurban, sing sahibul kurban sing mboten antuk motong rambut lan kuku niku kanggone sahibul kurban yang mewakili dia kurban 1 ekor hewan kurban untuk 1 keluarga, maka suami tidak boleh potong rambut dan kuku, istri sama anaknya masih boleh. Jadi tidak semuanya. Larang putih gondrong iki, Pak. Gondrong iso pupung urung tanggal isi ndang potong. Nyirit sampo. Ya kuwi awan panas. Terus
Adape piyantun ingkang badhe kurban ingkang kaping 3. Ing rikalane badhe kurban niku mawi hewan kurban sing dipun antukake. Napa kemawon? Nek kita mirsani wonten ing Quran surat Al-Hajj ayat ingkang 3 sekawan Allah Subhanahu wa taala ngendikake niku walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadzkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Min bahimatil an'am niki syaratnya hewan yang boleh untuk kurban. Napa min bahimatil an'am nggih menika kewan ternak tertentu. Nah, wonten sahih sunnah Syekh Abu Malik Kamal bin Zaid Salim nyebatake ing antarane kewan ternak tertentu sing disepakati para ulama yaiku unta, sapi, kambing. Imam An-Nawawi wonten ing fikih Al-Udhiyah ngendikake wonten ing kitab Al-Majmu' ngendikake para ulama sepakat bahwa tidak boleh berkorban kecuali dengan ketiga hewan tadi. Dan domba Pak, domba sama dengan kambing. Kebo. Tapi Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin ngendikake kerbau itu dimasukkan dalam kategori sama dengan sapi. Wong nek ngaru-aru ya gak ono wong boleh kebo. Ya mungkin daerah pesisir utara mungkin malah ada. Jadi kewan sing antuk kagem kurban niku namung unta, sapi, kemudian kerbau, kemudian kambing atau domba. Kewan ternak tertentu. Tidak semua hewan ternak. Arep pitik ku ya hewan ternak. Mboten entuk. Mentok ya mboten entuk arep hewan ternak. Gajah pikantuk mboten? Har golek ya nyanti. Mboten pikantuk. Kuda nggih mboten pikantuk. Ngendikanipun Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin ing rikalane wong kuwi kurban kanthi hewan ternak sing ora kalebu kriteriane sing dibati para ulama kala wau arep regane niku awis arep regane larang hukumnya tidak sah. Lajeng saya niku mene contoh. Ing rikalane ana wong kang kurban kanthi nggunakake kuda utawa jaran sing regane 10.000 real. 10.000 real berarti pinten, Pak? 400 juta wae, kurang luwih. 10.000 ben 400. Arep regane ngantek 400 juta, kurban kanthi seekor kuda itu tidak sah. Nah, niki ada piyantun ingkang badhe kurban ingkang kaping sekawan milih hewan kurban sing boten cacat. Sempurna nek saged. Meskipun enten pinten kriteria hewan sing asline niku cacat, sing niku enten sing hukume mubah boleh untuk kurban, ada yang hukumnya makruh. Makruh itu lebih baik dihindari. Enten kewan sing cacat sing nyebabke mboten sah kurbane. Kinten-kinten napa Pak sing kewan cacat sing nyebabke kurbane niku mboten sah. Kewan sing kena PMK kuwi mboten sah untuk kurban. Sakit kan, jelas-jelas sakitnya. Rasulullah ngendika arba'atun la yajzina fil adhi. Ana 4 macem cacat kewan sing ora sah kanggo hewan kurban. Al aurahul bayinu awaruha sing sepisan kewan sing wuta sing jelas-jelas wuta. Pancen kewan ku sadurunge dituku pancen wuta.
Sing kaping kalih wal maridatul bayyinu maraduha. Sing kaping kalih kewan sing lara, sing temen-temen kewan kuwi lara. Dados nek pomo tumbas, kuwi kena PMK wayah mbeleh rumari, berarti niku mboten sah kagem korban karena jelas-jelas sakitnya. Sing kaping 3 wal arja'ul bayyinu zal'uha. Sing kaping 3 niku kewan sing pincang sing jelas pincang. Pancen wiwit tak duwe dituku pancen wis pincang. Ora mergo ngudungke king mobil terus kejegung dadung arep dibleh terus pincang mboten. Tapi memang kewan itu betul-betul memang sejak awal pincang. Sing kaping sekawan kewan sing cacat sing nyebabke nggih kurban mboten sah niku wal kasiratul lati latunki. Kewan sing kuru mboten enten daginge. Mboten sah kagem kurban. Ngajeng dituke napa? Tengkleng. Cacat dungke tengkleng. Ya, mboten sah kagem kurban. Kewan sing kuru. Ya, satu tambahan ini jadi masuk materi fikih. Tapi kita tambah sedikit. Kalau kula matur, wonten kewan sing jane cacat tapi hukumnya makro. Kaya ndene kewan sing tanduknya itu patah. Nah, jumhur ulama berpendapat bilih berkorban kanthi nggunakake kewan yang patah tanduknya boleh. Jika tidak patah seluruhnya, potong siji ngoten iki boleh. Ananging menawa tanduknya itu patah seluruhnya, para ulama memakruhkan. Makruh itu lebih baik dihindari, tidak untuk korban. Nah, itu sing boleh makruh. Nah, terus ugi wonten kewan sing cacat tapi hukumnya sah untuk korban. Cacat jane tapi hukumnya mubah. Contohnya kewan sing dikebiri utawa kewan sing sangklir. Bahasane araru sangklir banget. Kewan sing sangklir iku wonten ing kitab Sahih Sunnah disebutake hukumnya mubah untuk korban. Ning padha-padha ing rikalane badhe pados hewan kurban, nek pados nggih sisan sing sempurna. Ini kita gunakan ing rikalane dalam kondisi darurat. Ing rikalane pun pados hewan kurban mboten ngertos, tahu-tahu pas hari H pun ajeng disembelih jebulane kok sangklir. Boleh itu disembelih. Nah, hukum mubah. Terus adape piyantun ingkang badhe kurban malih ingkang kaping sekawan inggih menika ing rikalane sahibul kurban menika kurban menawi saged menyembelih hewan kurban dengan cara yang baik, disunahake kanggone sahibul kurban menyembelih hewan kurbannya sendiri. Nek wanto nek wani lho piye meneh apa jiat-jiat malah nyiksa kewan ya. Disunahkan sahibul kurban menyembelih hewan kurbannya sendiri kalau memang punya kemampuan. Nah, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam niku ing rikalane nyembelih kurbannya beliau sembelih sendiri. Beliau membaca tasmiyah, membaca takbir, kemudian membaca doa, baru beliau sembelih. Jadi nek saged nyembelih sendiri, wontene mboten saged wakil panitia sinten sing wani. Nah, ngimutake niki kaitannya dengan nyembelih kurban. Ketoke mung nyembelih sapi ketoke. Tapi nek mboten mentale mboten wantun, malah nanti dampaknya bisa fatal. Kemarin itu enten
kajian Ustaz Dai di FKM itu beberapa hari yang lalu. Niku enten priyantun sing tanglet kaitanipun kalian nek kewan kuwi disembelih tapi belum sampai saluran napasnya putus, saluran makannya putus, tapi malah besone sing putus. Jebleng ngono lho maksudnya. Gimana hukumnya? Kalau bisa langsung ganti peso yang lain yang lebih tajam silakan. Tapi kalau waktunya terlalu lama sehingga kemudian hewan kurban tadi mati dalam kondisi kehabisan darah, sedangkan dua syarat tadi, saluran pernapasan dan saluran makan atau perongan tadi belum terputus, maka hewan kurban tadi hukumnya menjadi bangkai. Panitia wajib mengganti kepada sahibul kurban. Berat bener. Mula dadi panitia ku ya gak enteng-enteng abot niku. Terutama pados piyai sing nyembelih kurban. Pastikan yang pertama piyai ini punya mental, yang kedua punya tenaga. Kaya kula mbelih sapi ketoke tenagane kurang. Wak sugeng ngoten niku wah mungkin punya tenaga gitu ya. Tambah pesonya yang tajam. Ya bisa segera putus. Jadi, karena risikonya berat nek ngantek ternyata matinya hewan kurban tadi bukan karena sembelih secara syar'i, putus saluran napas dan saluran makan tadi, bisa hukumnya menjadi bangkai. Panitia tanggung jawab, berarti ora gelem dito. Loh, hati-hati. Terus engri kalane nyembelih disarankan, diwajibkan juga memakai alat yang tajam untuk nyembelih. Landep. Terus boten diantukake mengasah peso di hadapan hewan kurban. Itu mungkin saged nyebabke kewan itu dadi beringas. Lah malah wingi kita jenten FKM kuwi ana sing tanglet ing Jepara napa ing pundi niki. Tanglet kan sakjane dai. Kaitanipun kados pundi carane menjinakkan hewan kurban yang ganas. Apa ini faktor dai ngene. Wah, nah itu jangan ditanyakan sama ustaz. Tekoknya itu palang sapi, tekoknya ustaz ya ustaz taruh caranya jinaknya sapi. Ya jelas tidak ada doa-doa khusus kata beliau, nggak ada doa-doa khusus untuk menjinakkan sapi kurban. Termasuk antisipasinya tadi. Yang dikalane badai nyembelih hewan kurban, peso, ngasah peso, atau mungkin pas waktu nyembelih satu hewan kurban yang lain jangan sampai bisa melihat hewan kurban tadi disembelih itu tadi beringas. Jadi boten diantukake mengasah peso di hadapan hewan kurban. Terus kapan anggone nyembelih hewan kurban? Setelah sholat sembelih satu sholat jenenge boten kurban. Terus ada pepiyantun ingkang kurban malih inggih menika sakwise hewan menika dipun sembelih lajeng dibagi sebagiannya untuk fakir miskin atau sebagiannya disedekahkan. Bagi pemilik hewan kurban dibolehkan memanfaatkan daging kurbannya dimakan untuk keluarganya, sebagian disimpan, sebagian disedekahkan boleh. Monggo to iki lurusake nggih. Dadi pembagian daging untuk sahibul kurban sepertiga dari jumlah daging itu bukan aturanmu mutlak. Oh jalur separuh itu Bapak. Saya nek masjid dikasani panitia. Tidak menu kurban yang masjid jalur separuh.
Jadi aturan sepertiga bagian dari jumlah daging bukan aturanmu mutlak. Cuman pembagian tadi disedekahkan, disimpan, dimakan. Ning kalau riyen Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nate larang marang para sahabat supados mboten nyimpen daging kurban lewat dari 3 hari setelah sholat Id. Mboten hadis saking Salamah bin Al-Aqwa, mboten hadis Bukhari Muslim. Rasulullah ngendika, sing sapa wonge ing antarane sira kuwi kurban, mula aja nganti dheweke mangerteni atau menjumpai subuh hari ketiga sholat sesudah sholat Id, sedangkan daging itu masih tersisa arepa kuwi mung tak kecil sedikit. Jadi setelah sholat Id 3 hari subuh berarti selesai tasrik. Boten itu nyimpen daging sampai lewat hari tasrik. Terus pada tahun berikutnya para sahabat tanglet bae Rasulullah, napa tahun niki kita anggene kurban pembagiannya sami kalih tahun wingi. Nah, Rasulullah ngendika, untuk sekarang, adapun sekarang makanlah sebagian lagi sedekahkan, sebagian lagi simpan. Jadi diantukake untuk disimpan. Ana ing tahun wingi, kenapa kok ora entuk disimpen? Rasulullah ngendikake amarga tahun wingi masyarakat dalam kondisi kesulitan pangan. Bahasane paceklik. Golek pangan angel. Mula mboten entuk nyimpen daging liwat hari tasrik. Pada tahun berikutnya Rasulullah sudah membolehkan menyimpan daging lebih daripada 3 hari, malah nek sing nyimpen ngantek tekan 10 sasi barang kok. Nggih lho Pak, realita lho niki. Kula gek tahun pinten niku ngisi pembakalan Muftiah teng Masjid Baitur Rahim mbok tutup niku. Sudah masuk bulan Dzulqa'dah. Bulan depan wis bulan Dzulhijjah. Enten salah sawine jamaah niku ngendika matur bilih, "Oh, rencang kula wau enten siang wau ingkang nembe buka daging kurbane ten nggen freezer." Padahal wis masuk bulan Dzulqa'dah. Berarti sekitar 10 bulan. Ini jenenge bukan daging segar meskipun dingin gitu ya. Karena daging segar itu dari masa penyembelihan itu cuma 8 jam, itu daging segar. Lewat sengi ngono wis bukan daging segar. Nah, niki kita ngimutake mangke. Beberapa masjid termasuk kemarin kalau ngisi teng Kartosuro malam Selasa ini, masjid yang kita isi itu ternyata pembagian daging kurbannya belum sesuai syar'i. Jadi piyantun sing kurban mboten pikantuk jatah daging kurban dari sapinya sendiri. Jadi digebyah-uyah, kurban papat, pokoknya leh rampung daging siji sing kurban dikai 4 kilo. Nah, itu belum tentu dapat jatah daging kurban miliknya sendiri. Kalau nek ngedum daging kurban, wong nyemutake diupayakan sahibul kurban niku antuk daging sesuai dengan sapi milik kelompoknya sendiri. Carane kados pundi? Yo gawe pengawas siji pun cukup. Jadi wingi teng Kartosuro dadi gayeng kae panitia lama, panitia sing anyar bagian ngeten. Dadi malah gayeng kae. Akhirnya ya disepakati, akhirnya ndang wis wedangan ngeten iki. Nang wedangan kok dereng. Nah, baru wedangan niku to. Akhirnya sepakat dah. Saiki karek teknis. Nah, akhirnya ini disepakati. Yo esuk nek pas rapat kurban piye disepakati pomo penting sapi kuwi bar disembelih jiko sampel siji dienggo jatahe sahibul kurban. Kok lek dihitung itu.
Ya monggo, nggak apa-apa. Yang penting jangan meyakini kudu sambil biji ku gur teknis, gampang ke. Sampil sapi satu itu nek cuman 20 kilo, 28 kilo enten sampil satu. Padahal mereka disepakati pembagian daging kurbannya tidak sepertiga dari hasil daging, tapi pun disepakati antara sohibul kurban kalian sing panitia, pokoknya jatahe kabeh 4 kilo, satu orang dapat 4 kilo. Enak toh Pak? Jika sambil siji dum pitu matang kilo turah. Oh kayak kabeh gak apa-apa kok. Wong jaluk separo ya oleh kok. Mesrep 3 kilo. Jadi pas wayahe bagi daging kurban diupayakan itu dari sapi kelompoknya sendiri. Nah itu sing tanglet. Lah napa nasi nggen Quran itu enggak ada. Kita berpikir secara logika. Lah kuwi wedhusmu kok dudu wedhusku kok mbok beleh to kayak aku daginge. Kan kehati-hatian kita dalam hal makan. Kita di sini kurban itu ibadah yang agung, pengen mendapatkan pahala yang besar, maka kita pun juga harus berhati. Nah, malah lari kae digawe kelompok-kelompok nek gur ngono malah enek sing kiyak-kiyuk duit barang kok. Sapi ini regane beda-beda wae, enek sing 21, enek sing 22, sing 23. Pokoke iki wong 28 to. Sapi ini ini papat, wes putus duite wong 28 pokoke sapi papat regane beda-beda wis ra apa-apa. Panitiane. Ya enggak boleh. Panitia itu wakil bukan pemilih. Ini di jalur itu lo karo ibu kurban kan golek itu ya regane sapi piro? Sapi kelompok A itu 21.000. 21 juta maksudnya. Ya wes 21 juta. Urunane pemotor 1 juta ya digoleke 1 juta. Ora kok terus iki turah 1 juta iki. Nggo nomboki sapine kono 23 juta. Panitia tidak punya hak kecuali pun diwangsulke marang sohibul kurban memberikan itu sebagai hadiah, boleh sebagai hadiah, tapi kalau langsung diambil oleh panitia enggak boleh. Lah ada kok niki sapi 4 urunannya benten-benten, tapi kesepakatan rapat awal 3 juta minimal, tapi nanti iurannya pastinya nunggu tim pencari sapi pikantuk sapinya harga berapa kira-kira. Ternyata apa ngeten sing 21 juta, enten sing 21,5, enten sing 22,5. Urunane benten-benten. Sing 21 juta urunane 3 juta 100 per sohibul kurban. Sing 21,5 urunane 3 juta 175. Sing 22,5 regane sapi urunane 3 juta 300, beda-beda harganya. Nah, mungkin pasti boleh dikasih nama kelompok sendiri. Ini pembagian daging kurban. Ini ternyata banyak yang rancu. Terus ada piyantun ingkang kurban malih boten diantukake menjual bagian dari tubuh hewan kurban. Rasulullah ngemutake la tabi'u luhumul hadyi wal adhi. Aja sira kuwi ngedol daging sembelihan lan kurban. Faqulu wa tasaddaqu wastamti'u bijudiha wala tabi'uha. Makanlah, sedekahkanlah dan manfaatkan kulitnya serta jangan menjualnya. Termasuk upah jagal tidak boleh diambilkan bagian dari tubuh hewan kurban. Nah, di sini kita sekarang perlu memilah sing diarani hadiah, sing diarani upah.
Sing dipun arani upah niku kesepakatan awal. Contone, Mas, kowe mbeleh sapi ning Nuruda. Engko tak opahi sirah siji, kulit siji karo sikil kuwi jenenge upah. Tapi kalau disepakati Mas Padi kowe mbeleh ning Nuruda. Oh, ongkosmu sapi siji 300 pamane. Rampung mbeleh panitia bincang-bincang sama sohibul kurban, iya mau Mas Padi kuwi dikei sirah siji, matuk, boleh. Itu namanya hadiah, tidak masuk dalam kesepakatan awal. Allah awak dhewe kudu saged mbedakake endi niku sing diarani upah, endi sing diarani hadiah. Tidak boleh menjual bagian dari tubuh hewan kurban. Tapi bagi mereka yang mendapatkan sedekah dari hewan kurban, dia punya hak untuk menjual pomo. Kalau seribu kurban, boleh. Terus Mas Joko kalau wenehi kilo pamane, Mas Tommy yang menehi Mas Joko sekilo, Mas Tri yang menehi sekilo, jadi 3 kilo. Padahal gak doyan iwak sapi. Nah, kita gonane Pak Tarno. Tak dari Pak Tarno boleh. Kalau memang itu dapatnya memang dari sedekah. Tapi kalau sohibul kurban termasuk panitia tidak punya atau tidak boleh menjual bagian dari tubuh hewan kurban. Sampun rebut dari pun surat bisa. Nah, kan pinten-pinten adab ingin kalane piyantu menika badhe kurban, wonten pandangu mboten? Menawi mboten wonten pandangu menika ingkang saged kita aturaken wonten ing pengawasan ing dalem menika nambahi sekedipun pangumuman insyaallah untuk subuh barokah akan menjang jadwalnya beliau Ustadz Abdullah Rosid saking Klaten. Kemudian untuk Rabu kelima besok jadwalnya beliau Ustadz Fakih dari Mudir Miftahul Huda Sami. Itu tambahan informasi saking kita. Mungkin yang sami sing longgar kemudian saged rawi untuk barokah utawi kajian Rabu pekan kelima. Jadi kami semandat akhiri kami doa kafaratul majelis subhanallah bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.